Oh sapa kuwi? Masku dhewe ngono. Mas Badar Alam. Iya, ning alhamdulillah bengi iki awake dhewe sing nampa kapitayan. Angger bar bodo lebaran, heeh. Ngono kae terus salam-salaman sobo karo tangga teparo, heeh, mubeng ning tangga teparo. Kuwi ora enak. Ning bangsa Arab ora enak. Iya, mergo kuwi budaya sakjane. Dulurku aja nganti kliru. Mong Gusti Allah sesembahan. Alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing setinik-tinik, anakku sing ayu dhewe nduk, Limbu. Ana dawuhmu apa, Mak? Klereng sawetara ya ana. Heeh, nganggo ambekan ngono. Iya ngesokake dawuh, ngendoni swasana kang kenceng, abot repote awake dhewe nampa dawuh saka pepundhen kene. Iya, ning sadurunge matur sing akeh-akeh, ayo anakku Limbu tak gandeng tanganmu sing tengen. Iya, bareng-bareng bengi iki ya kowe ngunjukake rasa puja lan puji syukur. Heeh. Konjuk marang Gusti kang murebing dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasayana. Nggih, kang wis malimbarake keberkahan kang sarta kenikmatan saengga bengi iki aku karo Biyung sak rombongan bisa manunggal lan tetunggalan ana ing adicara bengi iki ya Mak. Pancen bener kaya mangkono. Nggih. Banjur bengi iki janjane adicarane apa? Piye? Bengi iki acarane kuwi apa? Ngene ya, Nak. Bengi iki ya kuwi adicarane tidak lain dan tidak bukan.
ya kuwi nyadranan ngono utawa bersih dusun ana maneh sing ngarani sedekah bumi iya nek daerah lor Bojonegoro Blora ki ana sing nyebut manganan iya ana sing nyebut uga rasulan ngono kae iya ning intine padha ya kuwi ucapan dan ungkapan panuwun lan syukure para warga masyarakat wabil khusus warga masyarakat ingkang lenggah ana ing dusun Gebang Siwil Desa Bukur Patyan Rawa Kadipaten Nganjuk iya awet saka keberkahan lan kenikmatan kang diparingake marang kabeh warga masyarakat pepunden ing Gebang Siwil bengi iki no ngono ya Mak iya nestokake dawuh awake dhewe taun iki ketiban sampur mula wis sak trepe wis sak wajibe awake dhewe ngaturke panuwun ngono nggih ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk sapa wae kunjuk tamu undangan pepundenku Bapak Kepala Desa sapa ya kuwi ingkang winingku kinurmatan Bapak Nur Yahya ngono uga ketua panitia sapa Bapak Komaini iya sarta ora lali Bapak Kasun Bapak Teguh Riyanto ngono ya Mak sumrambahe panitia kang wis ikut andil buat repot kanggo terselenggaranya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini dan tentu juga ucapan terima kasih yang sangat besar ndak aturake kanggo seluruh para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun Gebang Siwil dene taun iki awake dhewe sing ketiban sampur kinen paring lelipur buat repote nampa dawuh ya kuwi gelar hiburan gelar kelir gantung gong ya kuwi mengeti adicara bersih dusun warga masyarakat dusun Gebang Siwil ngono ya Mak alhamdulillah wa syukurillah iya iso sowan rene maneh wis kangen nok ngono luar biasa wiwit sore wis rame wiwit sore wis rame disembadani karo para panitia pancen bener ucapan syukure ungkapan syukure agenda rutin tiap tahun Gusti Allah Gusti kang murbeng dumadi manut agamane awake dhewe wis nate ngendika lumantar kitab suci sing piye Mak jarwane sok sapa sing seneng ngegungake rasa syukur sanyekti bakal ditambah sing dadi nikmati kosok baline sapa sing kufur kuwi ora gelem nyukuri marang nikmate pangeran bakal nampa bebendu utawa siksane Gusti Allah kang gegirisi ngono ya Mak nanging warga masyarakat Gebang Siwil istiqomah anggone nindakake adicara bersih dusun kaya kang kagelar dening bengi iki pancen bener kaya mangkono iya ngestokake dawuh ternyatane iki adicara rutin tiap tahun nek ora kleru awake dhewe wis tau sowan rene ning biyen wis suwe no ngono wis suwe biyen tau sowan rene ning Gebang Siwil iki lagi iso ketemu maneh keselan dalang tau mergo awake dhewe pas tumbuk ngono pas tumbuk pas tempuk pentas ning daerah liya kedisian daerah liya terus digenteni karo dalang liya sapa kuwi masku dhewe ngono Mas Badar Alam iya ning alhamdulillah bengi iki awake dhewe sing nampa kapitayan sowan tinimbalan maneh pancen bener kaya mangkono apa meneh adicara rutin tiap tahun kaya ngene iki kaya nyadran kaya bersih dusun sedekah bumi kaya ngene iki wis menjadi tradisi utawa wis dadi budaya kang sarta jati dirine wong Nuswantara kok no ngono
jenenge wae budaya budaya saka tembung budidayane manungsa kang ambabar marang kaendahan ngono mula sing jenenge budaya karo agama kuwi aja nganti dicampurno ngono ing antaraning agama kelawan budaya yang dicampur iki mengko ndak cawuh ngono iya ibarate kaya sandal kae lho no iya sandal kae senajan wujude padha nanging bentuke beda ya kuwi tengen karo kiwa ngono yen sandal kuwi sak pasang tengen kabeh kuwi angel dienggo mlaku ngono angel digunakake begitu juga tumraping agama kelawan budaya aja dicampur mundak cawuh ning kudu seiring sejalan mlaku bareng iya tembunge agama hablum minallah kang sapa hablum minannas ngono hablum minallah ki hubungane menungsa karo Gusti Allah ngono yen hablum minannas hubungane awake dhewe padha-padane umate pangeran ngono dalam bersosialisasi bermasyarakat lah kuwi nganggo budaya ngono waton budaya ora tabrakan karo agama fa insyaallah ya ora enek eleke ngono ya Mak contone nah ana budaya sing ya kuwi nganti saiki tetep diuri-uri karo wong Nuswantara ngono kuwi anane ya nggur ning Indonesia tok apa angger riyaya ngono kae lho no iya angger bar bodo lebaran ngono kae terus salam-salaman sobo karo tangga teparo mubeng ning tangga teparo kuwi ora enek ning bangsa Arab ora enek iya mergo kuwi budaya sakjane ning budaya sing positif iya ran ing ngapura ning Arab ora ana ngono kaya bengi iki barang iya iki ya budaya ora tabrakan ora cengkah lawan agama ora iya apa meneh ana adicara nyadranan sedekah bumi iya ngene iki akeh nilai-nilai positif yang terkandung di dalamnya umpamane ana ya ki siji nilai syukuran loro sedekahan telu seduluran ngono syukuran nyukuri nikmating pangeran kaya sing tak aturke mau ngarep angka loro sedekahan sedekah ngetoke ragate kanggo menghibur para warga masyarakat sing diuntungkan ora mung pelaku senine ning bakul-bakul UMKM uga berputar iya iki termasuk sedekah dana rasa iya terus sing angka telu seduluran ngeraketake balung pisah sing ora tau kumpul karo tanggane dadi kumpul karo tanggane pancen bener kaya mangkono iya kaya ngene iki berarti ngeraketake tali silaturahmi wujude budaya nanging di dalam budaya kuwi ana nilai-nilai agama yang terkandung yo Mak pancen bener kaya mangkono uga ngaturke panuwun kunjuk mau urung tak sebutake ya kuwi pepundhenku Bapak Ulum Bastomi ngono anggota Dewan DPRD Nganjuk iya uga nyengkuyung pagelaran bengi iki ngono ya Mak alhamdulillah wa syukurillah kebak berkah lawan barokah sing baku ndonga muga-muga seluruh rangkaian adicara bersih dusun nyadran utawa sedekah bumi kang wis kasembadan katindakake iya sarampunge wayangan dusun kene ya kuwi dusun Gebang Siwil dadi dusun sing badatun thayyibatun warapun gofur gemah ripah Allah jinawi karta tata turaharja murah sandang kelawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam amin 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 Allahumma hasbuna Allah wa ni'mal wakil Thank you.
putri gelar sakliyane wayang ana ing ngono manut dawuh pangandika kang kababar mau sore ana ing sambutan iya ana sing selawatan iya ana sing elektron jalan santai lan sak liya-liyane ing ngono dadi warga masyarakat kene kuwi ngabehi agamane ora ditinggal ning budayane tansah dicekel kanthi kenceng ngono ya Mak. Iya nestokake dawuh. Ternyatane ya budaya kuwi kaya sing dingendikake Biyung jarene budaya kuwi jati dirining bangsa. Aja menolak kowe iki lair ana ing tanah Jawa, mula aja ninggal karo budayamu budaya Jawa. Wis mitramu dadi wong Jawa, takdirmu dikudrake lair ana ing tanah Jawa. Iya. Mula kudu tansah ngugemi karo budaya Jawa. Pancen bener kaya mangkono kok, no? Iya nestokake dawuh. Sowan komplit. Kanca-kanca ya kuwi sanggar seni Astabrata mijil saka Dalan Mastrit Ganung Kidul Kecamatan Nganjuk Kadipaten Nganjuk. Iya. Komplit ora komplit dikomplit-komplitke. Iya. Pengrawit sinden
wayang gamelan ala tanpa rupa nggawa saka gubuk Mas Trip. Iya Mak, iya ngestokake dawuh. Apa meneh iki disembadani disumbutke Kang Sarto di live streaming, disiarkan langsung. Iya. Ya kuwi lumantar channel YouTube sang Asta Brata Media. Ngono Asta Brata Media. Ya. Dadi sing ndongake warga masyarakat dusun Gebang Siwil, ora ngemungake penonton Sutresna Budaya pecinta wayang kulit kang rawuh ana ing lokasi, nanging para Sutresna Budaya ya kowe pengikut channel YouTube Asta Brata Media sing memonitor lumantar channel YouTube uga melu ndongake dusun Gebang Siwil sing bengi iki kagungane kersa wujude bersih dusun. Iya, alhamdulillah berkah kebak barokah. Iya. Salam-salam uga sakliyane amake dhewe sapa-sapa karo para warga masyarakat ing kene uga salam dan sapa-sapa karo sing memonitor atau sing mirsani lumantar channel YouTube pengikut setia Asta Brata Media. Ya kanca-kanca komunitas ana SMA, ana RAS, ana SDA dan lain sebagainya ya sing tansah mengikuti awake dhewe sak kanca. Pancen bener. Iki kanggo pambuka mukadimah diwalik slindro. Pamundutan tak arangkum paling akeh nyuwun pepiling mula didhisikne ya nok. Iya. Ternyatane warga masyarakat kene kuwi agamane kenceng, agamane tansah dicekel kanthi temen-temen kanduk. Iya. Dibawani luwih dhisik pepiling. Karya besar Ki Haji Anom Surata. Ya. Monggo ge ditibake pepiling. Monggo dipun bawani dandang gula. Mas Heru dipun salirani. Ya. Monggo Mas. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sama aja padha ditinggalke monggo arambung pepiling Mas Gareng tak aturi munggah. Iya, arambung pepiling. Iya, bengi iki tunggoni karo anune maratuwane. Iya. Ayah Sugeng. Mula ana bintang tamu pucet. Iya. Lanjut. Rukun Islam niku sahadate kang angka siji angka kalih kang angka loro solat dene kang telu disambi maca WhatsApp. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Dalang nggih dalu. Saking Pak Waris Sugiono monitor. Ya. Ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wilujeng dalu.
lan kru Astabrata Mas Akbar sukses selalu antuk kaberkahan saking Allah taala. Menawi dipun paringi pepiling ya nggih saking Bunda Angel FMA matur suwun saking kula Bapak Lasiman wonten TKP ya wis nyalami wis mau sore Bapak Lasiman ya apalane kanca-kanca antara aku wis nyebut Bapak Lasiman ya kanca-kanca Astabrata itu tanpa Bapak Lasiman ora iso awitno ya saya Ramadan yuk Ramadan indahne poso papat zakat ping 5 ngibadah haji lamun gangsal-gangsal rukun Islam sampun dipun tindakaken tegesipun rukun Islamipun kados pundi Mas Heru? Rukun Islam sampurna wis katur dibagi pepiling ya pepiling karya besar Ki Haji Anom Surata untuk salam pambuka untuk para warga masyarakat Gebang Siwil Kang Sarto yang memonitor lumantar Astabrata Media ya buka ya coba kayak apa dadeke ta ya
wis katur iki ana namala sing tumibeng pangkon. Dari Mbah Parnom nyuwun gending kembang rawe kalian karang kates. Ya, Gending niki untuk masyarakat Gebang Siwil. Semoga rukun dan damai nggih mengki dipun pinangkani setunggal bagas tunggal. Ning iki sing duwe dhisik, sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Kang Masku, Mas Gareng Jajak. ketoke wulan